Oke teman-teman, hari ini seperti biasa kita review barang bosok-bosok ini ki. Jadi sing bosok-bosok seperti ini kita review juga teman-teman delon niki. Barongan ini sudah hancur lebur seperti debu ya teman-teman. Delon toh. Loh koyok ngene loh teman-teman delon. Bayuh iki sulaman tok teman-teman. Jadi ini barongan ini full sulaman semua. Ini barang baru, kok barang baru, barang bekas cuman wis di sulami dirubah total akhirnya jadinya seperti ini. Lah iki. Nek teko adoh ini seperti asli ya teman-teman. Delon. Siunge barang ki seperti asli, padahal ini siung sambungan teman-teman. Lah iki. Siunge sambungan di sini juga. Sing kene iki yo sambungan teman-teman. Jadi ki duduk asli. Sing asli ki siung babi di sini. Siunge ki siung celeng ngene lho teman-teman. Lah ning irung ngene. Terus dipowedot akhirnya diganti gantung iki. Lah ini kan sambungan teman-teman. Iki enek soke di sini. Ki sok-sokan. Terus kene iki nggur lem tok teman-teman. Jadi ki lem terus kene sok. Jadi soknya cuma satu iki tok ya teman-teman. Nah iki enek bekas iki. Iki bekas apa siung celeng utawa siung babi. Terus iki sulamanku teman-teman. Jadi warnane iki asine ora ngene. Warnane iki ungu wadang ngono kae. Nggone apa iki? Nomor 1 karo nomor 2 ne. Terus bocah njaluk disulami apa rondok peteng akhirnya sing nomor 1 2 iki sulaman semua. Lah iki sak mengguri iki sulaman kene-kene barang iki. Cuman sing biru sik panggah terus abang sampai mundur iki sampai hitam ini tetep ya teman-teman, tetep sing lawas. Nggone siung tok iki bagian siung karo sulam-sulaman ini 3 pengrajin teman-teman. Jadi saya bagian motong itu, bagian motong gone apa siung babine iki. Bar ngono untuk siung gantungnya iki Juni teman-teman. Iki sing nyembung ini, lah iki Juni. Terus sing nyulami Kris teman-teman. Lah iki bagian sini iki Kris semua untuk cacatane utawa sulamane iki. Cuman iki kurang rapi ya teman-teman untuk apa nek ngarani iki ngecate karo sambungane iki. Soale wonge kan kesusu selak digawe main teman-teman. Jadi 1 hari iki harus selesai teman-teman. Ya ora didempul, ora diopol langsung ae di apa sulami jadi seperti ini. Lah iki delon jimbrit seperti ini. Ya iki gara-gara harus selesai ndang digawe main akhirnya ya seperti ini ya teman-teman. Lah iki koyok ngene iki. Iki pomoro nduk rapi lagi ada hitam iki kemungkinan ora ketok ya teman-teman, dikira wong asli padahal ini palsu. Tapi nek kurang rapi seperti ini ya malah ketok nek sambungan ya teman-teman. Lah iki apa dempulane iki kan sik ketok iki lha iki. Dempulane iki masih kelihatan. Ya gara-gara iki selak digawe main akhirnya jadine seperti ini, malah kurang rapi, malah ketok piye ngono pane. Lah iki lho teman-teman. Lah iki kene barang gila ini. Ya sampai sik ketok apa serbuke kayu lho teman-teman lagi. Kene barang iki. Terus untuk rambutnya, lah wingi ngerowal, mbuh nek masang bocahe koyo piye. Terus iki tak ganti anyar teman-teman rambutnya. Ini rambut baru hitam semua ya teman-teman. Nah kene iki juga hitam, terus silate ini baru. Terus untuk jamange, lah iki beli bekas teman-teman. Jadi jamange ini dapat dari Facebook. Ini harga 700.000 teman-teman. Tapi yo kondisinya seperti ini ya teman-teman lagi.
Iki jere anak buah Bambang no teman-teman iki apa nek ngaran iki jamange iki untuk garapane iki oleh kok Kediri dengan harga 700.000. Tapi wis kaya ngene teman-teman kondisinya wis ngelontok-ngelontok seperti ini lah iki. Iki pakai cat air jadi gogrok kabeh iki cate iki. Ya mbuh pirang mainan nek kaya iki jek baru ya teman-teman untuk jamange iki. Ki asine jenenge barang ki anu teman-teman apa nek ngarani iki? Jenenge ki apa ya wingi lali aku. Sik tak eling-eling ya teman-teman. Aku lali wingi jenenge iki. Soale iki apa nek ngarani iki sulaman lagi. Lah iki tak sulami lagi untuk genine terus diganti. Asine jenenge Gowedi. Lah iki lho nek tulisane iki lho. Oh anu teman-teman, Nyu Jogoroto jenenge Jogoroto apa? Nyu Jogorogo teman-teman, Nyu Jogorogo jenenge lek gak salah iki. Gowedi ngene terus tak sulami diganti iki. Terus kene iki juga ada tulisan lah iki. Iki bekas hitam-hitam Viva Putra teman-teman. Tapi iki wis sulaman lah iki. Mbok sapa sing nyulami aku ora ngerti. Soale iki digonta-ganti jenenge teman-teman. Terus untuk cate belakang ndaki pakai air juga gogrok teman-teman. Loh gogrok. Jadi cat air yo memang seperti ini ya teman-teman. Koyo iki jek anyar iki barongan iki apa jamange iki. Terus iki taliane iki dari sana teman-teman, untuk taliane iki teko kono. Aku cuman nggur tak encep notok soalnya kan iki jek nemplek nih jamange seperti ini ya teman-teman, untuk blengkere iki sak taline. Jadi aku nggur tak encep notok bret ngene tok. Terus ki jenenge ganti GoPut ya teman-teman. Iki lek gak salah artinya anu teman-teman, Gojek jemput. Lah iki GoPut iki Gojek jemput ya teman-teman. Jadi nggur jemput tok ora diterno balik teman-teman, ora di apa dijupuk neh no ora. Jadi nggur dijemput ngono tok, engko dindekno ning ndi mbuh ning tengah Tegalan mbuh ning tengah sawah ya ora roh ya teman-teman. Jadi ki artine GoPut iki Gojek jemput ngono tok teman-teman, ora diantar pulang ora iki. Kira-kira ngono ya teman-teman, paling iki ya dijemput tok mbuh di deleh Tegalan karo Gojeke ya mbuh ya teman-teman. Paling bar dijemput terus dijak anu paling dijak mbuh ning ndi ngono lho teman-teman. Gur dijemput tok ora diterno mulih nah. Lho iki untuk sungute iki juga lawas lah iki. Wis ilang iki. Sing gone siyung ki lho teman-teman, jane bah kurang rapi untuk cate. Lah iki jen dikai lis hitam ngene malah kewetok jelas ya teman-teman. Tapi nek ra nek lise malah ngene lah, remeng-remeng seperti ini. Jen dikai hitam-hitam po les hitam karo abu-abu ngono malah jos ya teman-teman. Terus untuk cate depan iki lah iki pecah-pecah semua. Kemarin belengkuk untuk kulit iki. Itu gemuan main bu piye. Jadi seperti ini lah iki, pecah-pecah seperti ini. Kita zoomno ya teman-teman, iki kira-kira zoom iki 2 cm dari jamang teman-teman. Iki kira-kira kameraku ini 2 cm dari jamang teman-teman. Makanya untuk apa? Tumpukan iki kelihatan jelas ya teman-teman lah iki. Gogrok seperti ini. Tapi nek ning kene iki keren teman-teman, sing gogrok seperti ini malah keren nek to. Soalnya cepet bosok ndang tuku neh teman-teman. Nek gak ngono kok ora tuku neh dirimu iki. Mesti nek awet ngono ke malah ra payu teman-teman. Tapi nek sing gampang gogrok apa sing gampang bomot ini malah cepet payu. Soalnya kan tuku neh teman-teman. Jadi trike seperti itu untuk barongan-barongan di sini. Loh, wis keren iki, wis siap nggo otran-otran ning jaranan ya teman-teman. Iki digawe kesurupan juga oke teman-teman. Iki nek digawe main terus kesurupan apa meneh iki kodame kan anu teman-teman. Apa nek ngarani iki?
walang ya teman-teman, iki walang ijo teman-teman. Kodame ini walang ijo, makanya jamangnya iki ijo. Terus ki dengan kombinasi biru muda seperti ini, jadi ini kodame walang ijo teman-teman. Iki iso melompat rono ning ijo-ijo kono, terus melompat neh ning kono. Jadi biar gak apa nek ngarani iki dimakan predator seperti burung-burung iki. Jadi walang hijone ini bisa lompat kemana-mana ya teman-teman. Wes ngono ae teman-teman, kok dilanjut nih video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Juas.